wiranging Satrutama menika menawi dereng kelampahan perang mundur saking payudan. Lah timbangane soroh nyawa luwih becik melayu. Bloko wae prasajan wae aku wedi. Wedi ngadepi Kurawa sing sakmono mbane akeh kae. Menawi Paduka mboten wani kados pundi menawi lintu kalenggahan ijol kalungguhan sing kok arepe kula minangka senopati Paduka ingkang dados kusir mangke menawi kula mimpang Paduka kula aturi ngaku menawi ingkang saged ngawunaken Kurawa menika Paduka Raden. Tenane lho kuwi. Injih. Sik. Kowe dadi senopati, aku sing dadi kusir. Mengko yen menang sing aku, menang aku, ngono. Injih. Yo. Aku manut ning kowe kudu iso nutup wirange putra Wirata Raden Utara. Injih. Nanging Raden, saderepun kula madeg senopati, kula badhe mendhet simpenan kula langkung rumiyin. Lho. Kowe iki bocah wandu kok duwe simpenan barang. Lanang apa wedok simpenanmu? Malah guyu. Sanes menika sanes padon utawi jaler nanging mangke Raden panjenengan badhe pirsa piyambak menapa ingkang dados simpenan kula monggo kula aturi keturi lampah kula kanggo sawetara wanci aku manut karo kowe Brata.